Salam kabar pawato. Syukur anggihan paling pamiso kalian kula prakitikaken wilayah wonten ing kabar pawato. Kabar pawato ingkang badhe katur inji menika pelatihan MC berbahasa Jawa kagem ibu-ibu PKK T03 ing dusun Cabean Pakung Harjo Sewan Bantul supados ningkataken keterampilan wicara ing masyarakat. Pamirsa Cemanggo dipun semak jam kaping 400. Pertemuan rutin PKK RT 03 Cabean Pakung Harjo Sewan Bantul dinten Jumat 21 Februari 2020 langkung ingkang padatan ing lumampah dinten Ahad Legi ananging keranten sarengan kegiatan sanes pertemuan sasi menika dipun ajukaken ing malam Sabtu. Pitepangan rutin PKK RT 03 kawiwitan ing wanci jam 6 dumugi 9 dalu. Adicara dipun wiwiti kanthi unggeling tembang Indonesia Raya lan Mars PKK. Adicara salajengipun inggih menika tahlil lan kirim doa-doa kagem keluarga ingkang sampun sumari, kalajengaken arisan, tabungan lan sanesipun. Ing pungkasaning adicara rawuh saking perwakilan Universitas Muhammadiyah Purworejo Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawi minangka kegiatan pengabdian masyarakat salah satunggaling tridharma perguruan tinggi ingkang kaping pisan pendidikan lan pengajaran, angka kalih penelitian lan angka 3 pengabdian masyarakat. Kegiatan menika kanthi irah-irahan pelatihan MC berbahasa Jawa kagem ibu-ibu PKK RT 03 Dusun Cabean Pakung Harjo Sewan Bantul supados ningkataken kemampuan wicara ing masyarakat. Narasumber kegiatan menika dipun amput dening Ibu Zuli Kurniawati, Sarjana Pendidikan Magister Humaniora, dosen Pendidikan Bahasa Jawa Universitas Muhammadiyah Purworejo, ugi sakmenika tasih ngangsu kawruh S3 ing Universitas Negeri Yogyakarta program doktoral. Hadicara lumampah regeng lan gumya. Masyarakat antusias sinau MC Bahasa Jawi amargi kegiatan menika radi boten asring dipunatani. Sasampunipun Ibu Suli ngaosaken materi lajeng gladen dening ibu-ibu PKK kanthi gergeran lan semangat. Boten kathah ingkang kendel nyobi amargi raos ajrih isin lan boten kulino. Salah satunggaling tulodo inggih menika dipun paragani dening salah satunggaling ibu-ibu PKK wonten ing RT 03 Cabean Pakung Harjo Sewan Bantul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ugi kula hormati Ibu Dukuh Cabean, Ibu Ketua RT 03 lan ibu-ibu warga RT 03. Pelaporan Alisa Navia Azura, kabar pawarto saking Cabean Sewan Bantul. Mekaten mau kabar pawato menika tetep wiji kalian kabar pawato. Matur nuwun.